Angsat. Dah tak long 1 juta bling iki. Lah sampean long. Ora omong wis genah kalong tak delok wis kalong. Aku wani kok. Ngawur iki. Ya diaturke nembang sing apik Mbak Lucy. Mbak Lucy. Mbak Lucy. Ayo maju Ponorogo. Memang Mbak Lucy itu yang utama. Ya Mbak Lucy maju ke sini delok ndek to. Nyelot cuwi nyelot gedhi. Mas yo gedhi dek cil. Ya. Mbak Lucy ayu. Tapi sayang dek to ora duwe untu. Ditukokne untu palsu. Nek wayah isu ababe mambu dek to. Mbak Lucy. Wonten dawuh. Kene nak aja nggugu wedhus loro iki. Alah mboten napa-napa kok Mas, kula sampun Kuwi jane rak menyadari. belum turan. Dadi percil karo Yuda ki belum campuran. Nggih. Ya belum wong ya belum kewan. Belum wong kalih belum kire. Mula sosok ki ya kenceng, sosok ki ya ora kenceng. Dadi awake dhewe niki wong loro sing waras nggih ngalah Ya nggih ngalah, Mas. bocah. Nggih. Kula mboten napa-napa kok mboten nesu kula dilokne para kawula kirek-kirek niki. Kiso, dadi kiso, kirek menungso. Nggih, nggih. Kiso. Matur sembah nuwun lho Mas nggih sedayanipun. Nggih, minangka sampun nyadarne ati kula. Mas kula dilok-lokne ra untu, kula pasangan ning kula mboten napa-napa kok Mas. Nggih. Aja mbok cokne Dek. Gusti Allah niku sing males. Moho adil, Mbak. Nggih, tapi kula badhe munggah wau kula pun diajani penonton niku. Apa? Ayo Mbak Lucy, diajar percil, diajar percil. Ngoten. Nah, didepne rene Mas, tolong close upen Mas ki lho terus unine lak ning mobil tahu bulat. Ngawur salah kowe. Sampean madhep rono, sampean madhep rono. Lah terus balik. Tololat Sik to. Aku ki wis ngalah lho, sampean ngelok-ngelokke aku untukku pasangan. Hawaku mambu iki ngenyek. Masa ta? Rene sik. Hah, mambu pra. Tahu bulat. Wong aku lek munggah panggung iku aku mesti ngemut permen Gawe cacahe step. 4. Uduk kae lho Mbak, apa jenenge? Sing rupane biru kuning. Strepsil. Lah iya. Strepsil. Saya itu selalu Percil sing menjaga ababe kaya uli, ababe kebersihan. percil lho. Ababmu kaya tap-tapan oli ngono kok. Ngelokne wong. Lah ngerti ngono kok mbok sedot nyapo. Ambu. Hei, mambu karepe dhewe. kok sampe diarani nyedot percil to? Lah Ambu ya. nek ngono, aku ki wong nggih lagu UU ya digawe sing UU. Sukon wulane ngono karepe. Balenono nek lek ngelokne aku mau piye balenono nek. Mek Mbak Lucy pancene ayu. Iya deh. Tapi sayang randuwe untu. Wong untu miji timun kaya ngene kok ora diuntu. Ditukokne untu palsu. Mbak Lucy emang cantik. Ora pas. Mau Ababe mambu ngono lho mau. Kowe ngelokke aku mambu apa ayo? Ora Wong lekek kowe ora mambu kok kene hawa. Raplok ngono Kowe ngenyek aku. Oh tak tepuk tenan kok malah. Ha iya Dek, sak percil anak kodok. Lah apa direken aku rawani, mari basan aku nek kene meneng delon tapi lho, segone teko Mbak lho niki. Padu ngurusi Wes tapi sego. awakmu apa direken aku ki meneng terus aku ki ora wani karo awakmu. Wani lu saiki lus. Kowe nyapa? Enek apane Ponorogo to kowe? Gelut. Lho, aja saiki. Mangsamu apa? Mangsamu direken aku ora wani. Celuk lus bulus, celuk si. Busi. Ya kowe kuwi. Awakmu kuwi. Ya krek iki. Lah kok malah kowe ngajan-ngajani elek. Kok malah marah-marah elek kowe kepiye kowe? Marahi lo marahi aku. Awakmu saiki wis ustad Padha-padha wong ya. lanange. Wis ustad, kowe iki lho sok mubalek ngajani sing apik-apik. Wis wani tanggapanmu balik kok ngelokne. Iki lho Masun kok yo Aku ngene. Bajingan, iku no. Percil kono. Mas. Lucy kene. Mosok iki kok ngene-ngene aku lho. Itu kowe kono, percil kono. Kene Cik. Kene. Ora enak sing anu kok iso. Aja kaya ngono lho kowe iki. Ora. Iso melecehkan seorang perempuan. Lha apa direken aku ora pengen karo awakmu. Ora oleh kaya ngono kuwi ya. Aku iki luwih tuwa karo awakmu, kudune kowe iki bocah-bocah dek ngisore. Sing luwih tuwek malah kenyil-kenyil. Ya apa to iki kok iso malah ngene.
kenyil-kenyil rumahmu kowe. Aku iki Mbak Yumu kudune weke hormat karo aku sebagai wong tuamu, wong tuwekmu. Hormat. Lho, aku iki umure luwih tuwa saka awak-awakmu kuwi bayi dek ngisor. Lho, piye to? Kon hormatne wong tuwa kok malah hormat gratis piye? Ora ngono kuwi ya. Kowe kudu ngajeni aku. Ngajeni kowe iki kudu. Oh, alah berarti. Ngedeni aku. Ngajeni to. Ngajeni. Alah 3,5 tapi ninggal pelek lho, Dik. Iki lah wis rada jam 3 no 20.000 sakurane kaya ngene iki biasane. Tapi kuwi ngajeni kok ngene. Sampeyan kudu junjung Mbak Lucy. Oh, dijunjung ngono kuwi. Ora. Lah kok arep brobos diarek. Iki malah teko ngendi-ngendi lho. Iki nyapet to iki. Kon junjung kok iso malah apa nih? Kon junjung kok malah. Maksudnya iki junjung dhuwur ngono lho. Lah apa kuat kok sakmono gedine malah nyethuki adah kinang kowe. Ora kok ngono kuwi ora kok junjung awakku dijunjung. Aku ki sebagai wong tuwa, kowe kudu menghormati ngajeni ngregani wong tuwa. Lah ya wis 350 ora gelem awakmu njaluk pira to jane? Apa tekan, Dik? Dik nang kono mau dinyang 75 e. Jaluk pira? Bocah kurang ajar. Mosok enek wong kon junjung malah dirogoi. Lho, tembakane. Kan enak to. Enak mbahmu petak. Rumangsaku. Sungkan karo tuan rumah. Niku wae kula dereng sungkem dumateng Bapak Ibu tuan rumah Pak Supriyanto. Sugeng dalu Bapak. Ingkang pundi piyayine? Lah iki sing ngagem kopiah niki. Endi to? Endi? Oh, sugeng dalu Pak Priyanto. Ngapunten kula wau dereng sungkem mriko. Nggih. Matur sembah nuwun sampun laring rejeki dumateng. Sik, anu Buli mbok. Nyapet to iki kok iso. Ayo golek sing nggon sing jembarna ya. Ketok arep nyapa? Lah ketok kok haus ngono-ngono aku ra ngono. Lah aku arep hormat karo tuan. Lah nyapa hormat kok laren ngene-ngene lho. Lah mbok ling-lingi kok. Kancane ya penyet. Ora ketok, dar hormat. Ngapunten Bapak Ibu matur sembah nuwun sampun paring rejeki dumateng Masun sak kanca mboten katalumpen kula kalih coro keton kalih menika sampun diparingi rejeki semanten ugi dumateng temanten kekalih Mbak Yu Mas manten selamat menempuh hidup baru semoga berbahagia menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin ngaten kemawon. Apa? Nyapa to iki? Nyapa? Iki jenenge dono maju kena mundur kena ya iki aku. Dan wong Mbak diaturke tembang sing apik iki. Nggih. Kula pengen sampeyan nembang sing kepuenak, tembange kelinci ucul. Mayare. Nggih. Mayar kok. Kelinci ucul. Tapi kelinci ucul dipareaksi kendangane. Kayak pintu iki. Langsung nggih. Ngobengi kutha Sateruse ing desa-desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani kelinci kucul mamangetan Surabaya terus nyang Bali mengulon terus nang Bandung ora ketemu banjur aku ning Blitar Jakarta. kakean ragat ngene lho cedak ya mangga Pak ngobengi kendangane kalem Mas tapi sing kepenak sing lenah suarane mangga ya tapi Mbak niki wonten serat sing dalu Pak Sun Gondrong kula saking Pak Samidin Bulurejo Kawedusan nyuwun lagu memanik. Nggih. Salami Pak Samsudin Joko Keprak Tiru Kidul lan Pak Supar Bangkok. Atur suwun. Sepi. Sugeng dalu Pak Sun Gondrong badhe request tembangan Gubuk Asmara. Salam kagem Mas Rohman, Mas Abbas. Kagem Pak Sun Gondrong beserta rombongan sugeng makarya, sukses selalu. Saking kula Maulana Kaulalit. Saka Maulana Kaulalit. Nggih. Kula saking Warung Kabit Peloso Klaten nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangen kalih Gubuk Asmara. Salame Bapak Carik, salam Bapak Toto. Terus kok ora pati cetha to? Nggih jenengan busek mawon nek angel. Ora kok.
Nggih saking grup prapatan KUD Pos Kampling Oh, Guyub Rukun Guyub Rukun. saking pelosok Klaten Persatuan Karang Taruna Pak Warsito nggih sepadun. Pak Warsito. Wilujeng dalu kula wedan bayang saking Jawa Kediri nyuwun gending gubuk asmara sawindu layang kangen mun dipulayani saking kula Mbah Kurmen. Wah, Mbah Kurmen neh. Permen.